kula suwun kanthi sanget monggo ngombiongi dhateng kasku. Kyai Suryawiyata. Nggih. Wis gembleng tekadipun Kakang. Merga Trenggono sing durung duweni kalubuhan prayogane lilake gambaring kasultanan supaya keng kadang Trenggono kelungguhi sapa wae keng bakal ganggu gawe marang Trenggono dirga negara sing dadi kepala Rawe-rawe rantas malang-malang. Sakuse prastawa ing kaslentak coba unjuk atur Kang Prasaja kalamun tono prastawa apa matur Dimas Kakang Capasodik. ya Lampah kula nyegat lampahipun Kang Mas Dirga. Kula tanteng. Abot Trenggono napa abot Surawiyata? pawangsulane Piyambakipun abot Trenggono. lho ngene pancen ning pendopo Demak nalika kabeh para wedrah unjuk atur Nggih. merga pangamukmu Dirga negara wani ngeplak dodo kalamun to panjenenganmu balelo sing tak suwunke pirsa kok panjenenganmu keplayu mungsuh Dirga negara kuwi apa Lampah tanding tiyasa kawan Kang Mas Dirga. Piyambakipun nglagar pusaka. dadi Kang Mas Dirga nggunakake bedama pribadine Nggih. apa pamore ijo Wes. lo songo Nggih. Dimas kalamun to ora panjenenganmu mesti wae bali kari jeneng ning kaya wong lali den elingake upama pusakane Kang Masmu iso tumiba ning astamu tak pamake gempang mijet pengranti gegayamu jumeneng sultan ing Demak Nek ngeten kula colonge. Pripun? Sampeyan niku pripun? Upama panjenenganmu sing jumangkah nidra pusakane Kang Masku durung nganti mlebu wis mesti wae kadenangan adoh kelakon cedhak kulune. Lajeng caranipun pripun kula saged ngregem antanipun Granga Setan Kober. Karamu perangan karo Dirga Negara pernah apa? Maipe. Kadang Nggih. kalebu kerandah ing Cirebon. Leres. Ya to, aku ora ngakon. Nek aku ngakon iku dosa, ning iku mung sijining cara ngilmu mentolo. Carane ya kudu mbok dawuhi. Lah jenengan sapa? Iya, iya. Celuk jenenge ta. Ya celuk jenenge. Ya jeneng saru. Kok nangis bintang iki? Ora ngajian. Ndara ngapunten nggih kula digodani niku lho Ndara. Niku lho seneng kula niku mesti seneng nggodani wong. Nggih. Mboten kula tampi Ndara. Senengane tuku ndok gulung kok. Nggih. Ya, Kula Ndara. kabeh barang enak ya wis cemepak rego. Sedih lho mana aku bakal barang iki jabang bae. Oh nggih, ampun kuatos babagan uga rampeng. Sampun kula cepak-cepake nanging pripun anggenipun jenengan iki lho ngandhut ingkang putra. Iki rasane kok ya wis renyeng kabeh kok. Ing terenyeng Ndara. Kabeh satune awakmu. Masake banget mesti. Cepul kaya ngene ya. Nggih. Mungkin lagi kabeh. Apa? Rasane iki lara kabeh. Napa purun kula piteki? Mboten salah. Wes yen tak masak kuwi padatan. Dino iki atiku was-was. Aku iki
ngerti nek enten wong ngelilir niku ya lho. Ora mlilik. Jan apa? Cicil. Ih, saya ngerti kula. Arut, Kula dawuh. iki aku ana kawigaten lawan garwaku si Ratu Panggung kula. Ono Dimusik. Ya, nggih. Ya, ayo. bocah-bocah mujak ana papunguran. Nggih, wis tak kedawuh. Ayo, Dik. Ya sewu ya Kang Mas Suryo. Barang Kak Kowe nyanyi dhewe. Lajeng kepiye? sapunipun ya menika pungkur saking Kasultanan Demak Bintoro. Iya. Suryan pejaman iku abrak. Kakunipun teteno ing penggalih. Estunipun wonten kedadosan menapa nggih Kang? Sliramu tak jarwani Iji rikala semono ana ing Kasultanan Bintoro kuwi ana jumenengan. Iji Kapara dina iki sing dadi sultan kuwi kadangmu si Trenggono. Yai Trenggono? Iya. Saestu menika Iya. Kang Mas. Alhamdulillah. Kula Monggo. pripun? Kula sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Garwamu kuwi Trenggono apa aku? Iki panjenengan. Nek sliramu rumangsani garwamu kuwi aku ya kene. Monggo. Pun kakang kuwi pengen jumeneng sultan ana ing Demak Bintoro. Sampun kok Kang Mas. Kerjaan ampun kados ngaten. Sampun pas nantrep. Menawi Yai Trenggono menika dados sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro jalaran menapa? Sedaya wedang saking Kasultanan Demak Bintoro ingkang dereng gadhahi palenggan namung kadang kula Yai Trenggono. Pun kakang ngerti. Nanging Kados pundi Kang? gegayaning pun kakang ku yo pengen dadi sultan ana ing Bintoro Demak. Ora mung Trenggono. Pun kados ngaten Kang. Kula pinten. Kula lan pejaman menika sampun gesang banget. Dados Adipati wonten ing babat Panolan. Niku sampun damel bunga. Sak penak-penake dadi pengayoman ana ing Panolan luwih penak dadi sultan. Dados ajeng kekarepan kita dados sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Lajeng Siji, iki sih ana dalan supaya pun kakang iso dadi sultan ing Bintoro Demak. napa Kang Mas? Yen pun kakang kedunungan Brongot Setan Kober. Kyai Brongot Setan Kober. Iya, Napa? Kyai Brongot Setan Kober sak menika wonten astanipun Kang Mas. pun kakang ngerti. Iki kang nantuk. Yen siadi tresno kawan pun kakang. Kula Iya. menawi kula tresna kaliyan penjam menika lair tulusing batin Kang Mas. Ing kasinentanipun sak menika kula sampun bobot putra panjenengan. Menika bukti pilih ageng tresna kula kaliyan panjenengan Kang Mas. Nek Ratu Panggung tresno kelawan Surawiyata dibuktekke. Aku njaluk Brongot Setan Kober colong. Menawi penjam menika ngersakake menapa kemawon badhe kula pahami. Nanging menawi kula kedah citra anane Brongot Setan Kober kula boten saged. Yo kene kok kowe ora saged. Jalaran Kang Mas Bebo menika ageng tresnanipun kaliyan kula. Kula boten mentolo. Menawi kula menika badhe nyanati kaliyan kadang kula Kang. Iki mono kanggo katresnanmu yo aku. Panggung. Boten saged apa. Ning ngono aku ngerti. Cetane dina iki kowe harus tresno kawan pun kakang. Ampun ngendika kados ngaten kaliyan. Gelem. Kenapa mendadak kalian Sopi menjadi kesawang keadaan kula. Kula nembe kemauan puput putra panjenengan. Aku ngerti sliramu lagi bobot. Nanging panjenengane pun kakang kudu iso dadi sultan ing Bintoro Demak. Dipun murungake kemauan akhiripun pejantan tersultan menteri Kasultanan Demak Bintoro. Kersanipun Yai Trenggono ingkang jatuh sultan. Ora.
Ya, Mboten wonten, Kang. iki wis ketok melok. Yen kowe ora tresna lawan pun kakang kula. Yen kowe ora saged nyolong blongot setan koper. Luwih becik kowe minggat. Monggo menjajabel banget iku penjenengan. Kula tresno kalian penjak kula garwa penjenengan Kang. Sliramu tresna dibukake. Minggat ora? Minggat ora minggat. Nek menawa kanthi cara iki, aku bisa kedunan blongot setan koper. Kudura bisa menggalih pun kakang. Nalika kadangmu Trenggono rampung kawini suda. Ora ngira babar pisan. Yen tumindake Suryawiyata kok kaya ngono ya. Kula nggih gumun sanget Kang Mas. Ingkang mongko. Piyambakipun menika sampun gadhahi palenggahan wonten ing jagat. Lho kok tasih melekaken palenggahan kasultanan Kang Mas. Lah mula saka kuwi malah Kapara wis wani nantu lawan pun kakang. Tantu pripun Kang Mas? Supaya pun kakang nyengkuyung apa sing dadi kersane. Lho kok malah saya ndadra tumindakipun. Mereka kok malah sliramu tekone ing Cirebon kanthi kaijinan. Kahananmu lagi bobot sepuluh jaji. Terus kula dumugi wonten papan mriki. Jalanan kula badhe nyuwun pengayoman kaliyan penjinalan Kang Mas Dirga. Pengayoman Oh, masih kepiye to jaji? disarehke luwih dhisik. Aturmu kok nyuwun pengayoman, Di pengayoman bab apa, Jalanan. Kene-kene lho. Ambekane ditoto. Ingetmu dileleran, ambekane melar khusus. Sliramu kok kaijinan nganti keplayu-playu. Temuko ning Cirebon kene. Larang-lare kepiye coba? Dalan titan sak menika kula sampun boten dipun agem garwa malih dalan Kang Suryawiyata kan. ora diaku garwa dening Suryawiyata. Menika letus. Perkawisipun namung jumenengan sultan wonten ing Kasultanan Demak Pinten. Kang Mas Suryawiyata sakit mayahipun. Kaporo dakwa dhateng kula. Pilih kula nyengkuyung kalian Nyai Trenggono kali. Dados perkawis menika ngembet kalian garwanipun piyambak Kang Mas. Lajeng Jipun Kang Mas. rak tunggang turutan to, entek-entekane. Lah kok malah ngaten ji tumindakipun Suryawiyata? Yai Panggo. Si barek jam. Yen perkarane kuwi umpama sliramu nyuwun pengayoman ana ngersanipun kakang lan kambokmu Mas Nyawa. Kuwi kleru. Jalaran apa? Mengko dinakwa pun kakang rajangi marang sliramu. Menawi penjambut mesak kalian kula. Kok penjamesak kalian putra kabulunan pedangkan tepi kula kadut. Apa penjambut mesak? Pun kakang mesake kelawan sliramu. Apa meneh sliramu lagi ndampingi sepuh. Ning umpama sliramu nyuwun pengayoman ana ning Cirebon. Mengko bakal gelandang carang saka pucuk. Pun kakang bakal dikatutake marang kaluputanmu. Kang Mas, Kanjeng Ratu kepiye? kok inji kemuti kahananipun Yayi Panggo. Sawetawis dipun ayomi langkung rumiyin Kang Mas. Menawi ing mangkinipun Yayi Suryawiyata sampun adhem penggalipun kok menawi saged tampi kawontenanipun Yayi Panggo malih. Kareping ati kaya ngono Kanjeng Ratu. Nanging mbok yo sliramu ngelingi perkara iki. Dagan panolan lan
iki lagi ora tentem. Yen ana kedadian kaya ngene, njur awake dhewe ngayomi Ratu Panggung. Yen ana apa-apane tanggung jawab sliramu. Kan Mas, nek jenengan kalian kula boten kersa ngayomi kalian Panggung. Asih sinten malah kang dipun suwuni pitulungan. Ya. Kamangka Panggung menika kadang piyambak Kang Mas. Ya. Yen pancen kesamu kaya ngono, ora apa-apa. Sliramu arep ngayomi Ratu Panggung kena. Nanging yen ana apa-apane aja ngluputke pun Kakak. Perkara Kang Mas Dewa mengko Kang Mbok sing ripe. Nah, sawetara sliramu ngasmara dhisik. Ayo. Ketewasan perkara apa Kanjeng Ratu? Usuk panjenengan. Usuk panjenengan dong tekan mobil alis. Kula ngerti kok mlebetipun Yai Panggung. Sareng kula bujuk piye boten wonten. Jebul anesipun dongot setan kabur wonten gedeng jenengipun Kang Mas. Lara apa to? Nggonku Cubriya jebul nyata. Dom sumuruping banyu Panggung bal tak pujung. Onek papan kene ora lunga kowe. Kang Mas Surya Wiyata. Piye? Nggih, kula mangertosi bilih penjam menika nundung kalian kula. Nanging penjam menika ampun gegeden rumangsa. Lho, kok gegeden rumangsa ki piye? Kula mriki menika boten badhe nemoni penjam menika boten. Nanging kula niki ajeng lewat. Lewat. Cek. Lewat kono Niku ndak lunga. dalan sinten kemawon dipun keparengake lewat. Wis kono ndak lunga. Nggih boten. Kula tak lewat. Mungkin. Lho. Sik. Hei. Panggung. Napa? Celak celuk. Kangen. Nggih, kangen kali Ora kula. perkara kangen. Lah napa? Ya kangen ning sithik. Kangen kok sithik. Lho iso wae. Ya apa nek kangen kok sithik aku ya tak lunga. Panggung. Aja lunga ya wong ayu. Lah pripun? Pun Kakang tresna kelawan sliramu. Trisno? Iya. Penjan Trisno kene. Ya kene ora, Alah, pret, ngapusi. Aku ora percaya kalamun Kang Mas Surya Wiyata iki tresno karo aku. Nyatane, aku disempalani, aku dijotosi. Ngono ku jenenge tresno. Tenane biyen kae mung kanggo nodi marang sliramu. Lah, nodi kok dijotosi rumangsane lara. Pipi kok bakpo wari dijotosi. Alah, apa dumuk-dumuk? Sik, kene. Napa? Aja lunga. Jalaran iki ora wigati kanggo kowe. Perkawis napa Kang Mas? Perkawis kuwi pusaka. Nika, brongot setan kober. Brongot setan kober. Penjan ngersake. Ya kene ora. Ya brongot setan kober kuwi pun Kakang pengen andarbeni. Nek emane boten kula ulungke. Jalaran kula pun lara ati. Aja ngono sayang. Ah, sayang.
kaya ngono kabeh iku wis kebacut lan maneh apa ora mesake ponan jabang bayi sing kok andhek kuwi Kok mesake kaya menapa? engko lahire ponan jabang bayi gak ana bapake rak ya repot Alah yen perkara niku gampang. Lho, gampang piye? Apa anake kula lair, yo takon bapake gampang gitu. gampange kepiye Nggih, bapakmu ngono wis mati. Matine disamber bledek. tegel-tegele kok mentol Karo bojone dhewe jotosi dikampukne. ya wis sing gedhe pangapuramu ya wong ayu yen pun kakang wis dak siap lawan sliramu Janji apa diambali malih? nah Kula purun balikan. Nek jenengan kudu janji. janjine kepiye Apa dipun ambali anggenipun jotosi? wis perkara kuwi pun kakang sumpah ora bakal baleni meneh Iya. Ya Kang Mas, blongot setan kober kula paringake dhateng panjenengan. nek ngene ya ayu tenan Panjenenganipun Kang Mas. kepiye Anggen kula nyidranane blongot setan kober kandenangan dening Kang Mas Dirgo. konangan Kang Mas Dirgo nek ngono sia disumingkir mengko aku sapa Ayo. ajeng tindak pundi Kang Mas Golek maling. maling Ya, napa ingkang dipun malingi sing dicolong brongot setan kober, sing nyolong bojomu, sing kongkonan mesti kowe. napa menika Darek tenan kok. Suryawiyata, Suryawiyata. pripun Perkara palungguhan sultan wae kok tok rewangi kowe tumindak nista. Balekke brongot setan kober. saged kula angsoke wonten pitukane Pitukane apa? panjenengan saged nadai brongot setan koper Oh. Yen kaya ngono bakal kan. Yodol-odol gagak dadyo Kang Mas Dirgonegoro. Sinten ingkang tumindak Kang Mas? Saka wise. Kadangmu Suryawiyata. Suryawiyata mandeg. Yayi Suryawiyata. Kang Mas langgar singgih Dina iki kowe kok dadi jagale menungso dik. Kang Mas Dirgonegoro mati kowe sing mateni. pancen ora tak silaki setane Kang Mas Dirgo negara saking kula Dur dosa kaluhurane Kang Mas Dirgonegoro apa dik? dosanipun Kang Mas Dirgo negara boten purun nyengkuyung lekas kula mila saking nika nikantun panjenengan monggo sareng-sareng nyengkuyung lekas kula dados sultan wonten ing Bintara Demak Suryawiyata. Kadangmu Trenggono wis dadi sultan, wis kepengin dadi sultan rikala semana sik kok tutukake anggonmu merong kampuh Gajah Gelang. yo kena Trenggono Suryawiyata. Dina iki mungsuhmu aku Suryawiyata. ranggep 10 langgar singgih Surya Kangsa Madura. Ya, oi. tamat brongot setan koper mesti mati
Wungsun pawarta Inggih, kados pundi? sakise aku awes sasmita supaya brongot setan kuwi berdawah ning astamu. Panjenipun leres. Kula sampun kecondhokan brongot setan kober. Apa tak deloke dhisik bener lan orane dikantitakenku. Loh, Wonten menapa brongot setan kober, Kakang? kawruhana brongot setan kober pugut kembang kacange. Uga kembang kaca. Ben ora mung bebayani wong liya, kalamun to pugut kembang kacange bebayan marang yuswamu dhewe. Lajeng kesanipun kados Ngene. pundi, Kakang? Iki batak kantine Pandi Kudus. Ngoten. Aja mbok yen durung 7 dina ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.